ora rumangsa udan krimis ya ing mangsa ketiga rada manis rada manis tansah katon ing netra ayo ketokan untumu untukku turu jam 8 ketokan janggutmu janggutmu ya turu jam 9 ketokan dadamu jam 1 turu jam 1 lampu terus tak pateni pikir ora rumangsa udan krimis piye mas ing mangsa ketiga rada manis tansah katon ing netra yo janggutku ya turu jam 8 ketok-ketokan gulungmu turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 weruh kowe tak pateni yo
yen kowe dadi